wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batuk-batuk. Senengnya hatiku tanpa apa mondok ngono ya Mak. Iya sebab apa? Awit arep kaya apa wae. Iya Mak. Awake dhewe ya darah kademangan ngono. Ngono ibuke awake dhewe kuwi putrane Swargi Mbah Darma Kasemi Dalang sepuh ing Kademangan Kidul Bong Cina. Heeh. Cilikane awake dhewe yen ning kono ora ngira ora dhewe yen to ana kalodhangan pancing kang mirunggan mbuh kepiye carane bisa sowan ana ing laladan Kademangan mapan ana ing Desa Ndawan kene ya nduk. Wah iya Mak iya. Senenge atiku tanpa apa-apa adicara apa Mak. Iki bersih desa heeh ana ing laladan Ndawan Desa Ndawan ingkang dipun panjenengani ingkang dipun suwi dening panjenenganipun Mas Muhibbuddin ngono wah jan aku gumun setahun jembleng serendeng ngatasé isih taruna ewadene kawi bapane waduh wis kaya piyai-piyai kang wis koyo nduk ya ngono kuwi Mak dununge kawi bawan kepinteran kuwi ora nyawang akeh sithike umur nanging nyawang marang reputasi kang sarta jati dirine ngono ya nduk iya diajak anggone warga ing desa Ndawan anggone wis gelem kang sarta semangat anggone ngadani bersih desa iki wujudake ya kuwi rangkaian adicara ingkang adiluhung kajaba leluri marang adat istiadat uga Pule Menteri kang sarta uga ngawruhi kang sarta menehi tandha pengaji-aji marang kaki moyang nini moyang ingkang cikal bakal akal bakal bubak kertioso dah rawang ana ing Desa Ndawan kene ya nduk ngono ya Mak iya mergo tanpa perjuangane para leluhur ingkang wis padha buka desa kene lengkok ora awake bisa gelar kelir bisa urip bebrayan ana ing Desa Ndawan kene nduk ngono ya Mak iya kene biyen miturut dedongenan utawa miturut sejarah jane biyen iki dudu Ndawan iki disebut Desa Jambuwer ngono. Lah banjur karo panjenengane Kyai Gedhe dawuh Ndawan ki mau terus dilih jenenge dadi Desa Ndawan. Kok sampeyan ngerti aku buka Google. Oh, iya. Mula kang saka kuwi diaturake panuwun marang masyarakat kene sanggo sayuk saeka praya marang panjenenganipun Mas Lurah sak perangkatipun sekatahing para donatur sekatahing para ingkang taksih lan purun nyengkuyung anggenipun anggadhahi adicara bersih dusun mugi-mugi sedaya amal kesayan ingkang sarta raos semangat andarbeni dusun Desa Ndawan kene bakal dikanthi kabagyan kamulyan kawujudan bagas waras didohke saka bilahi sengkala gudha rencana manggiya rahayu wilujeng nirbaya nirwikara sak lami-lamine ya nduk amin Mak amin amin kajaba saiki bersih desa kuwi ya sebagai sarana perekat semangat kebersamaan gotong royong warga ing kene ngono iya mula aku percaya yen to kang suni kene kados Mas Lurah kuwi waduh tenan mesti sayuk rukun ora ana sing padha cecengilan tukar padu rebut bener ngono banjur kanggo ngregengake swasana banjur tirakatan gelar wayang nduk ngono kuwi nalurekake karo wong biyen kuwi negara isih dadi agraris sing kenthel tegese sebagian warga masyarakat desa kuwi pancen dadi petani mergo lahane sing jembar sawise padha sayang garap sabin mangsa panen bersih desa banjur tirakatan budaya uripe nanggap
ya kuwi wujude wayang, ketoprak lan kesenian rakyat minangka kanggo wujud tandha syukur. Ngono. Iya. Ngono iki. Heeh. Mula dipilih wayang merga jroning wayang kuwi kebak unsur-unsur filosofis lho. Ngono. Mengandung banyak unsur filosofis dan pedagogis, filsafat karo pendidikan. Heeh. Lan mujudake gondelaning urip kepiye carane serawung ing bebrayan agung awit ing kono kebak nilai etika utawa budi pekerti lan nilai estetika utawa keindahan. Ngono. Iya. Diakoni utawa ora diakoni benteng budayane wong Jawa kuwi mung kari siji yaiku wayang kulit. Ngono. Heeh. Yen to krisis kebudayaan kuwi ora enggal diatasi, ora enggal diilangi kang sarta nuwuhake karekat semangate para nom-noman anggoning leluhur kabudayan mau ilang tenan. Panjenengane Profesor Dr. Umar Khayyam ki nate maring dawuh lho bahwa gejala keruwetan bangsa itu berpangkal dari timbulnya krisis kebudayaan yang tengah mengguncang di setiap sendi-sendi kehidupan bangsa. Jenenge wae wis budaya, angen-angen sing babar keindahan. Wong yen wis ora duwe budaya, ora duwe keindahan ning ndi nduk parani yen ora tumuju marang kerusakan. Awake dhewe dadi wong Jawa duwe jati diri sing iso dibanggakan ya mung budaya karo kekayaan alam, keindahan alam ki aja dirusak. Iki nugraha saka Gusti Allah Subhanahu wa taala nduk. Awake dhewe aja ngingkari. Yen awake dhewe nolak karo kabudayan mrosotake derajate lan jati dirine bangsa awit awake dhewe ora iso nebak dodo. Ngono. Arep pamer apa karo wong luar negeri, arep pamer kekuatan kalah karo wong luar. Arep pamer kepinteran kalah karo wong Yahudi. Arep pamer apa meneh coba sing iso mendongakkan kepala iki yo budaya karo keindahan alam iki lho budayaku. Siji desa mawa budaya sing dhewe-dhewe. Ngono. Heeh. Kasanah keanekaragaman budaya iki kudu diuri-uri merga ning Undang-Undang Dasar wis sebutake pemerintah memajukan budaya. Ngono. Heeh. Ngono. Iya. Awake dhewe sowan ning kene ora ijen. Ngono. Iki ana bintang tamune, Nduk. Bintang tamu. Mas Andi TB CS kalau wis para sore mau wis rawuh wis ngopi ning warung. Kaulane Mas Andi munggah iki ayo kanggo para sepuh ngeling-eling jaman biyen ngono. Sinom nyaman sik mumpung iki ana dedengkote sinden sing digodhog wis ora empuk. Sinden wiwit jaman megalitikum yo ngono. Neolitikum wis ana. Ini tabu cilik. Mbak saka Mbak Rupiah. Daleme saka Laladan yaiku Plosorejo, Kloring Gua Jedok. Ya kok kecamatan Kademangan kene. Heeh. Ayo jare isih mantep, isih seger waras. Isih doyan. Doyan apa? Isih doyan dari isih doyan duit. Heeh. Tandha semangat hidup ngono kuwi. Wong yen wis ora gelem mangan, ora gelem kesenengan, ora gelem duit iki tegese wis nyedeki lho. Iya, Mak. Isih ada semangat, semangat. Jare rondo, Mak. Oh, tak ngono ngono. Penak lu jane wong aku iki pangan digolek dhewe lho. Monggo bareng dipun paringana sinom nyamat menika kunjuk khusus dumateng Mas Lurah sak perangkatipun sedaya. Monggo dipun dangetaken yen to tembang-tembang Jawa kuwi 90% ya kuwi mengenai kehidupan sehari-hari nduk. Ngono, heeh. Yen to perkara panembah kuwi gumantung jati dirine dhewe-dhewe. Lah dene wong Jawa iki ora gelem nyalahke sapa-sapa. Mergo
panembah kuwi mau mung ana jati dirine dhewe-dhewe. Awit yen to panembah kuwi mau nyalahke kono nyalahke kene, wo tenan bahaya pertumpahan darah mergo ngugemi karo benere dhewe-dhewe ngono ya. Coba diaturke sinom nyamat monggo Mbak Ru. Sumpun gak anak yang selesai terlalu gandeng tadi lucu. Salah dia bisa timbang rebut bener lho. Iya.